Ya apa jero? Barang jero. Barang jero. Barang itu ya sak karepku. Ya, sembarang jero. Maksud iku ngono. Halo guys, kembali lagi bersama Pilot Fazio di sini. Kali ini kita akan ghost to rumah teman kita ya, si Galico. Ngelokor dulu ta? Hah? Ngelokor dulu ta? Iya enak ya om. Nang omah re. Sejuk banget iki Yo. kayak Nang nyangkruk. Galico sih ya? Tapi nek udanan piye? Ora. Oh, nggawa senjata, nggawa jimat kok. Pet let jobo ae nek udanan. Lah nang Galico tak kei. Sembarang, tahu. Tipis-tipis ya. Tipis-tipis. Enggak wano TSG. Oh, lali. Ini ae nek ngono. Ini ae mampir. Dari cemene Kali sampai Cung. TSG ini. Nore. Nore mendung. Kok nang kene kerja. Karo. Enggak, burung. Mana jakut interview. Oh ya. Apik remak. Korma. Itu start ket saiki iki aku. Wes start sing wingi. Wes start beberapa bulan yang lalu sih cuma gak hasil ya. Juga beberapa bulan, beberapa tahun yang lalu. Hai. Ngonten dikit biyen ya. Ngonten tahun-tahunan ya pancet deh. Remah urip kok saya remah terus iki. Kontenmu wis gak ulanan tahunan. Munggah iki kudu piye maneh ngonten iki ya. Aku no jane iku nggawe video sing apik siji ngono iso, cuma aku mau males iki lho. Ya iku kontole emang. Ngedite, Kontole. skenarione, Kontole. Ya video situ emang lu sapa meneh bendino. Masalahnya kan nek gawe konten iku kudu ono apa jenenge skenario ngono lho. Jenenge nek perfilmane iku praproduksi. Nah, Cece iku sangat paham hal seperti itu. Praproduksi. Iku nek dunia perfilman iku jenenge ngono. Jaje wong film biyen. Ada dadi wong film ya teko gawe ngono sak onoke. Nah, iku sing barano videoku gak munggah-munggah iku angger gawe. Ya. Terus nyati bajindul angger gawe ya munggah kok. Bojone YouTuber anjene. Sapa? Bajindul vlog. Bojone ta? Heeh. Bojone biyen iku TKW nang nggone Korea. Lah, pas ning TKW nang Korea iku dhek ngonten. Oh. Kesehariane urip ning Korea, wong Indonesia urip ning Korea iku ya apa? Rekam. Lah, Ismiati Bajindul dhewe iku TKW biyen iku. Ngono. Akhire rabia karo Bajindul. Lah, terkenal Ismiati iku mergo bojone iku ngonten wis. Ngono lho ceritane pertamane iku. Awakmu gak? Aku gak. Aku terkenal iku gara-gara manuk iku tak ombeni tolak angin. Terus lapo? Nang videoku tak sebut cara mengatasi mata burung yang senot dengan mudah. Coba ya. Tak kayak tolak angin. Tolak angin mari. Akhirnya ya terkenal sih aku. Sing delok 300.000 wong. Bayaran. Cuma iki kan butuh narasi sing mancing uang itu ben nguring-nguring ngono lho. Yo. Akhirnya wong kan komen, ngawur iki tutoriale wan, iki apa sih wong iki ngono. Sesat tak coba menurutku tambah mati. Nah, dari wong nguring-nguring iku mang, videoku tambah munggah. Karena wong nguring-nguring ngono lho. Nah, iku sing barakno dhuwitku.
Akeh pada waktu itu. Nah, saiki gawe ya nggih ngono maneh. Aku gak iso nih saiki, mergo ribet. Biyen iku mikir ide. Mikir iki kudu ngomong apa. Nah, misal salah kudu dihapus. Lah kok ribet. Ganti kata-kata. Lho ribet, tapi duwe ono. Nah, iku sesuai sih. Hah? Sesuai sih. Ribetnya Iya. iku sesuai ambek duwike. Lah iya. Tapi kan ribet, aku malas ribet saiki. Nanti ngepet. Malah ribet tapi pengen duit. Enak. Enak. Boleh gampangnya, yang penting ada duit. Tambah tuwek ya, tambah. Tambah apa mana ya? Tambah luwek kok. Tambah ribet ya. Kene gampang akeh duit kene. Saiki awakmu lho ngedit capcut lho. Males ya. Wis tuwek soalnya ya. Wis video dikai kata-kata ngono tok sih. Gampang iku. Golek sing gampang. Lah iya. Karena ada duit agak. Iku kate monet iku angel ngono lho. Mergone videone gampang-gampang. Tapi gawe sing angel ana duit ta. Ono, Pasti yo. pasti. Dan gawe Oh, ya ora ngomong. pegel. Berarti mau duit. Wis tapi pegel. Lah ya berarti mau duit. Ya aku pengen sedang tapi ora putih. Ini double. Kapan? Iki piye ngarep mburi nyontek iki piye? Ya babal kok. Menisan kok. Nih ya, kapilat Fazio nyoteng. Loh, Menisan kok. ningsan ngarep mburi ya kok teli. Asu. Aduh piye? Menisan lakune. Mburi ki mburi tok. Lagi sing ngarep ya pengen. Ngarep iku nyetir. Tapi kamu pengen ya. Rilis iku gak dawa videone. Hah? Rilis iku gak dawa. Ya kan karek ngetok-ngetok. Gawe bolak-balik akeh. Kok bengi lah aku boleh apa? Wifi sing rada banter. Nanti. Gue nang di. Apa yang download di video pilot Fazio tak pindah nang Facebook. Asale enak nih gue Iya, pilot Fazio itu ya nang Facebook. Diupload ngono tok wis dadi ya niku. Video asli. Iya apa yang download tak kok YouTube tak download tak pindah nang gue Facebook. Facebook Jadi lor karone ono. pilot Fazio. Cuma butuh wifi sing banter gendut. WP banter iku RB. Aduh happy. Lah apa? Leon. Enak ning pabrik. Apa Brendi? Pabrik kene ya. Ini ta. Heeh. Kok bengi rene? Nah, Nginap. ya ora ya. Tik. Banter iku ning kantore. Lekan set. Dalu kunci ning Zainal, Nenek sing gawa kunci iku gak mesti saiki. ning ngopi. Ning gak Zainal ya Rizky sih. Ora. Apa? Sing mulai keri sing gawa kunci iku. Sing Lah gawa kok sing keri tangine awan koyo yo karo. kopi piye. Yo karo. Tapi sing gawa kunci gak mesti. Rizky utawa Zainal. Iku biyen iku perjanjiane iku ngono. Si warung ning Jombang sing banter wikine. Kayak ono banter sih nek bengi. Apane? Yo coba ya ning Leo. Nang Jombang iku sing banter iku ya iku sih sing cedheke lawas juga banter sih. Ada lawas. Iya sebelah lawas iku. Oh iya. Iku ya banter sih. Yo kok bengi nek longgar ta. Info-info. Melok. Yo galicung ya gelem iku. Hah? Galicung ya gelem iku. Lah iya, gas. Nek aku ngono nyusul deh. Tak Nek ngono ya susul nang omahe langsung. yo ora coba-coba. Info-info. Ya. Soalnya pilot Fazio iku videone sok akeh. Mayan niku nek gak dimanfaat eman-eman yo jaga TikTok desa ora apa-apa ya. Oh, TikTok itu cuma 10 menit tok maksimal.
Oh, maksudnya kan gawe video pendek di foto-foto. Nek TikTok e kudu ngadeg ki menceng kabeh. Oh, jadi lebih mau menceng ya. Iya. Facebook film ya menceng ya. Facebook gelem, Gelem ya? gue tambahkan nek di menceng. Oh iya. VOD ya yang lebih video Iya. panjang. Gue tambahkan nek di menceng. Tapi di real gue ya TikTok. Ya, berarti kok gede loro iki lapo jenenge. Wes tak. Gua deli. Demi. Hai, demi Pak. Bange ngono tok. Kok ayo main bagi. Bange ngono tok. Dadi buka kok bange. Nek dadi kan lumayan. Nek sangat-sangat lumayan. Lumayan. Tapi Pak Bre wis katene nganu ae. Wae TikTok ya. Tit ngono ya. Ultramane muni wis. Dobol. Kepet ya, tak bodalan itu banake iki. Ono nonton memang nonton apa maneh ya. Tak bodalan itu akeh. Jane yo mikmu iku ditutukno HP-mu. Rumayae iki pemanasan kok. Pet. Kontrole tak nganteng. Nah, terus mixing gonanmu iku ditempelno ning gone klambimu dadi loro mike. Konten menisa. Mike loro ning gone. Aku nyekeling ngene Ustaz. Ya. Oh, beli ya. Ya remah. Bisa. Tapi saya aku main real cedek-cedek. Ayo. Aku main real tok. Ayo real tok sih. Real tok ya. Mayar iki pendek. Real itu 2 menit, 3 menit, Ini real yo. Oke yo. Sampai menit. terus kayak kata-kata apa ya? Kata-kata Hari ini. Ya, oh, kata-kata. hidup tanpa remak tidak akan meremukkan hidup. Oh, Inspirasi orang lain. nice, Hidup keremakan. nice. Aku mang lo, isu cetas ngupload sing delok langsung Kira. mau. 5. Lah kok 5 kepet. Lembur saiki gak tak delok. Tapi langsung enak sing delok. Langsung Oh, ngono. berarti wis direkomendasino berarti. Doancen wis rekomendasi. Lah iya wis Teko analitike ku wis rekomendasi. wis mlebu kan. Video rek kabeh soal channelku, gak ono video. Gak ono re-upload-e. Gak ono son apa son hak cipta wis gak ono. Bersih. Bersih, Bos. Ono son hak cipta ya langsung aku buang video. Bersih, Bos. Cara gawe beberapa tahun ke depan ini wis oke. Worth it ya. Worth it. Budal mulai kerja di sekotenya. Ambung aja buat apa? Yo main bangit. Hai. Bene no. Bene kana. Siap. Emang ada gabut. Si gede. Scroll tok ora anu. Gak produktif belas. Aku produktif. Yo gak barang. Ya prai barang. Lah iya. Dino rong dino ngono lho, ben gak pegel-pegel. Penggawean TikTok ya pegel barang. Mayan iku mang wis dadi pirang video iku mang Apa? Real sih. Wah kan real yo. Nonton dadi pirang-pirang video. Dia panjang. Iji setino siji. Budal Mulai. kalau mulai loro Awat. awat ya kan. Meneh maneh budal maneh mulai. Hebat. Kalau ngelompok-ngelompok dhewe Bapak. Ya di-upload ya.
Ya, jembatan iki apik. Hah? Jembatan iki apik. Api. Oh, mana isu ya? Wah, Seger. meledak. Oh, mana isu ya? Meledak. Ambune apa rek guguri ya? Daun pandan. Angsle ronde. Iso wedhep ambune. Halo guys, hari ini kita berdua konten. Nah, Nah, konten yang konten depan ini anu guys, konten ada. konten reels di Facebook. Ya, jangan lupa ya kunjungi ini. Kalau di YouTube ini Pilot Fazio selalu update setiap hari guys. Kalian tidak perlu repot-repot untuk bingung mencari podcast sana sini. Dengan podcast ini pasti geleor guys. Nah, gleor. Kepet. Aku gleor. Podcast ini positif geleor guys. Bahasanya ngawur-ngawur doh. Gak apa-apa. Ini suasana kota Ploso sore hari. Ada perbaikan jalan tipis-tipis. Tipis aja. Ini pemandangan suasana kota Ploso di sore hari. Terlihat sepi karena mendung, belum banyak orang keluar ya. Ya. Lagi sibuk kerja. Nanti jam 5 pada pulang kerja semua guys. Posisi macet. Ini termasuk daerah ramai penduduk. Lah kok wis kritik-kritik pas iki mulainya Pas. dhewe. Ya. Justice ramalane tidak dilakukan lagi. Ya nih. Si mate iku anu mandi. Ih mati. Nah. Tuh, lah kok muter. Mundur, set, Mundur set, maju mundur cantik. set, maju, set. Set. Oke. Nah, ngono. Aku iku nek nyetir iku balik arah iku gak ngono. Ya langsung. Gak perlu ngerepoti wong. Lah ya langsung wer. Langsung Maju mundur cantik ngono ya. iku wis gak profesional sebenarnya bisa. Gak pro ya. Ngerepoti wong. Ayo meneh kapan-kapan nyawa mobil rek sowe gak nyawa mobil belas ya. 175 ae kok. Ora sowe ora tau nyawa mobil belas. Ayo 175 ae burung bensin ini. Yo. Mayan yuk. Oh, mari udan gini wesan. Iya. Oke guys, Pilot Fazio untuk kali ini sudah sampai di sini. Besok kita sambung lagi ya. Dadah.